Apa toh, Mbak? Kok nangis? Diputus ke pacarmu toh? Iya itu le. Pacarku jahat banget. Tega ninggal aku. Mbak, nek milih pacar kuwi padha karo tuku salak. Nek kebeneran ya oleh sing rasane manis. Nek ora kebeneran ya oleh sing rasane sepet. Berarti selama iki aku oleh salak sepet ya le. Menurutku ngono. Ning iso nggo pelajaran, Mbak. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersepet-sepet dahulu, bermanis-manis kemudian. Lah wong karo sing sepet lho ditinggal. Pemaneh karo sing manis to lele. Ya golek sing